Kireng pamurisan pamunyori sang Bayu Suta kresna kang umara anggar cita bejo mawancana bima kang mawa pakon ngelingono doaning jroning wana kuru setra Gatotkaca Uluwawan sisip sembirih bakal bubrahangkane negara Ngamarta. Awit negara Ngamarta ketekan dening Pendhita Durna ingkang isine gawe pengaruh murih Koko Prabu Sakadang gelem beguru karo Begawan Cakrabawana. Saking pandugi kula kados mboten badhe wonten menapa-menapa. Awit Eyang Durna menika kalebet gurunipun para pepunden kula Pandhawa. Iya bener. Nanging ngestine Gatotkaca ngerti marang watak-watake Begawan Durna. Ingkang dirika daya rina kawan wengi kejaba mung anggone bakal nyirnake pepundenmu para Pandhawa. Sing tak kuwatirake nganti dhewe bakal nglembut julung tungkul marang sedane Koko Prabu Sakadang lantaran nganggo tangane Begawan Cakrabawana. Menawi paman kagungan penggalih kuwatos lajeng prayoginipun kados pundi. Gatotkaca wae aja dikangelan. Kowe tak parengake ndisiki laku ngambah ana Jumantara tutna sak laku jantrane wong atomu Yayi Prabu. Yen pancen ana negara Ngamarta saka Ngamarta tan ana bebaya nggambarake yen pancen nyata-nyata pangandikaning Durna kena kapundi nang wasa baline. Yen para kadang-kadang ki mengko nganti nemu bebaya Gatotkaca aja nganti lena. Sapa kang mitna marang kadang-kadang kuing Pandhawa becik sirnakna. Pareng kula nungka tindakipun Prabu medal Jumantara. Aja kaya bocah cilik aku mengko tak maringi prisa marang Sudara damu yogaku Antara.
datar bumi nyadung dawuh. Pepunden kula Pandhawa menika badhe tindak dhateng pundi? Aku tak takon karo kowe, Om. Rombongan iki mau digone ndi? Antarja lan Antasena kula. Apa? Pepundenmu bakal berburu karo Begawan Cakrabawana. Cakrabawana. Oh. Pendhita saka ndi? Ngastina nggih. Nanging dheweke asale saka Tanah Sabrang. Oh, neka, ya mbuh neka, ya mbuh diaturi, ora ngerti. Ning adate ning Ngastina ki ning ngaturi ora tau. Ora tau muni ngaturi ngene ora tau. Mesti neka karepe dhewe awit ning ngaturi iki sing adat sing wis Ngastina ku minta wegah karo biayane. Lah karepe Paman Durna lumangat ing Praja Ngamarta pepundenmu sakadang iki mau bakal dijak beguru karo Begawan Cakrabawana. Aku duweni rasa sanggurunggi yen nganti kejungkel ing jurang kasangsaran saka pakarti Pendhita Durna. Yen ngaten sakmenika Durna pun tututi mawon. Mumpung dereng tebih kok jata sae teng dalan mawon. Aja cenanangan kok ngono kuwi, Kang. Kowe iki nek kendel-kendel aku ora maido, nggonmu wani ngantem aku ya ora maido. Ning tumrap cak-cakane iki nek ngarane iki cok kemajon ngono. Monggo sing jenenge kemajon kuwi adat sing iso dadi bocah cacatan. Sing nyatat malah para sing sepuh-sepuh. Sak jajare saya meneh wedi Srawung, lha kuwi ana ngono kuwi. Nek perlu ki sing iso duwe pikir sumrambah. Tiba tengah-tengah. Aja cok kemendel, aja cok kumingsun, aja cok kemajon, aja cok kepara tangan. Tegese kumingsun ku aja cok umuk, kemendel ku aja kok ngentengke marang tembung sing nyilakani, ana paribasan ngentengke watu item ngono kae jane ora apik. Nek bisa ki sing sirep ning sing tajem, sepi ing pamrih, rame ing gawe, iki sing tak karepake. Sing tak karepake ngono kuwi dadi ora kok model wingi iki ora. Nek wingi model-model sing ora-ora rame ing pamrih, sing wingi ora. Nek saiki iso sepi ing pamrih, rame ing gawe. Senajan tok kowe kemendel digdaya ning kadigdayan kemendelmu gunakno sing sakmestine. Wong bab iki urung ana nyatane agek dirembug kae Om Sedewa ya mingagek mbok menawa. Aku dhewe ya mingagek mbok menawa. Nek mingagek mbok menawa urung ana Pak menawa. Kuwi aja cocok dianggep temenanan. Nek omongan ngono kok kaya wong genep lho, mumpung ora kumat ngono. Iki saka penemuku ngene. Upama aku dipenemu kira-kira kepiye Om? Jajali kepiye penemu nggih? Lah iki Kakang Gatotkaca endi? Wis dhisik tak dawuhi nututi. Aku ku sing tak kuwatirke nek ora ana apa-apa Durna ditimblis. Monggo tunggal dene wong pekoke ora jamak. Durna semaput bapak ora nrimake arek dadi jotosan karo bapakne dhewe. Ora ketemu nalar kok ngono kuwi. Nanging Gatotkaca adate cok diunggah-ungguh nek ora kanggonan setan. Nek kanggonan jajalanan wis tanpa diunggah-ungguh agek sing wedo dipolo setengah mati ya. Mergo mung urusan betarepan lah. Nanti kuru ya Pak. Nah saiki ora saiki. Iki is bangun tresno. Ora sacok werna-werna sing dama. Lho aku ki senajan to kupingku ado ning krungu. Tur mripatku ki ora weruh ning denger ngono. Mergo pancen telepon iki pirang-pirang ngenani bab Kakang Gatotkaca oleh Bebrayan kuwi. Ya jae cukup pisan Kakang Gatotkaca iki cak-cakan iki kleru. Sing wedok dosa
nek dosa sing dikepruk-keprukke ming anake mesake anake ku ngantek ya kingking ya misake rada lemu ya ya putrane Gatotkaca ya iya apa anakku kok model yen pelemuku kuwi malah saiki ditututi ning adoh diceraki cerak didoi wis do ngono Kang wis mengko kira-kira adoh ya rada diseseki le mlayu ning mengko nek keceraken rada didoi syukur nek nyamun lakumu adate nganggo hem ya kudu kaosan adate kathok dawa ya kathok cekak ngono adate nganggo pet ayo capingan ngono adate nganggo klambi Jawa ya nganggo yukensi wong lanang kok nganggo yukensi sing perlu kanthi nyamun mengko kena tonggae nakoni karo wong kiwa teng negara Istina Kuko kepiye wangsulan. Apa tujuane Cakra Baul kuwi apik apa elek nek pancen apik ayo dibiyantu wong enom ki anane ming Anguwati. Nguwati apa kang dadi kersane wong tuwa. Nang kosok baline yen nganti ki mengko Cakra Baul tumindak elek tandangi wong kuwi soalé senopati. Pandangi rawuh bakal dadi pepeling jagat. Rawi-rawi rantas malang-malang putung tawur karo wong Istina. Diwaneni arep wong Istina ku biyen ya mungsuh saiki ya mungsuh, sesuk mben ya mungsuh. Kuwi nek penemku ngono kuwi. Mumpung Antasena age encer pikirane. Bisa tok ciconto lan tok tiru kang dadi guneme Antasena becik tindakno arak ngono. Kowe metu njuran bumi kene aja nganti ketara. Monggo sing metu nalas Menkum Sediwa, sing ana ing langit wis Kakang Gatotkaca ora wis adil to? Iya. Lah kowe aku tak ning pasar wae. Mune ana apa-apa ku mengko sowat saut sowat sarang tenan. Nyuwun pamit paman. Sing ati-ati sak ungkur mesti bakal tak tututi. Aku ndal pamit tak nindakake kewajiban. Apa sing